Saksana aris kang ibu angalap dinartu muli dinake sajroning kundang serta silungan parapti dina kening cacang klekan nirakang putra riri kang ibu aris amu arum dateng ingkang siwi aduh anak sunat majiwa amung sira Gusti terangi netrane si biang dadi ganti laning ati ya Gusti ing wawakas isun pemasira aja lali den bisa mawi salira aja ngagungakeun diri lan pacuan linyok sira kasangeting sukma jati Se Abdul Qadir Umatur Aris Sarwi Anung Kemi angeres pada ningrena ibu kaula pamit kang ibu ngangras pasurian musaha semu tangis ya Gusti anak isun sun titipakening widi Se Abdul Qadir Medarsila lampahe sampun ariri anganggo kawaca tambal susah hingga nalapi ningit kang ibu nuliatut pungkur angat terjaweni kori laris lampai kang putra kang ibu anu ting liring ten pegat dinuking tinggal ngangrasna lane kang bibi Se Abdul Qadir panasampun asrullah
lapunika kang tinuturi arasa ing paraja Baghdad kopila kang tinut wingking wose malikang ibu kalintang dening paregali sapatila rekang putra nukma sajroning kapti saksana salin kang warana pucatila sing awingit amos sajroning kalbu daten ka wadaling latih ing apanyana nisun ora ningali isun mali maring rusaking wadana nisun tekang dina kang akhir tangane malikang ibu se Abdul Qadir was parapta ing desa Hamdan ngandika Abdul Qadir mangkana isun tumingal ing arah-arah sawiji mangkana isun tetemu lawan wong anu gang weji wong lanang akeh sawida kabeh iku sun tingali pada ambegal kopila uni ingkang sun tuturi sake kopila sampun artane sadayanting miwa dagangan pisan sakabeh dene jarahe dening begal kang sawidak kang saminunggang turanggi kang sami nunggang turanggi wallahu alam bisawab.